Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Lumantar waosan-waosan Injil ing minggu menika wiwit dinten Senin ngantos ing dinten Kemis, kula panjenengan kaajak lan katuntun dening Gusti kados pundi bangun dasar komunitas kemuridan ingkang dipun kersakaken Gusti kangge nuntun para murid dalem supados bangun paguyuban ingkang sae, paguyuban ingkang bahagia. Wiwit kados pundi maknani kebahagiaan wong sing rahayu kuwi sapa? Lajeng para murid menika identitas utawi jati dirinipun uyah lan pepadang. Kalajengaken kados pundi para murid tansah saged netepi kanthi setya patuh taat dumateng pranatan. Naminipun gesang sesarengan nggih kedah wonten pranatan kados wonten ing dalan sing dienggo bareng nek ra ana tatanane ya mengko malah do tubrukan, kecelakaan lan sapanunggalane. Lan dinten menika Gusti Yesus ugi paring pitedah dumateng para murid dalem bab kautaman. Jejering murid dalem Gusti kedah nggadahi kautaman sing istimewa, kautaman sing dadi ciri wanci utawi kekhususan mirungganipun yen dibandingake kalian kautamanipun para pengareping agama Yahudi, mbuh kuwi imam-imam kepala, tiang-tiang Parisi, tiang-tiang Saduki, ahli Taurat, ahli kitab lan sapanunggalane. Karakter utawi kautaman sing wis dadi kebiasaan, ora mung mergo pas butuh. Kadangkala awake dhewe dadi wong apik, dadi wong saleh, sregep neng gereja, sregep neng lingkungan mergo butuh, arep ngijabke anake, arep nampakake anake sakramen tertentu lan sapanunggalane nembe ketok. Ning rikala awake dhewe ra butuh blas, ora peduli marang paguyuban, marang komunitas. Boten kados mekaten sing dikersakake Gusti. Kautaman sing lajeng dados karakter murid dalem Gusti menika kautamane pancen ngene iki wis dadi ciri istimewa. Nah, menapa kautaman ingkang dipun kersakaken Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 2 ngantos dumugi 26. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, yen kautamanmu ora ngungkuli para ahli kitab utawa para Parisi, kowe ora bakal mlebu ing kratoning swarga. Kowe wis tau krungu yen para leluhur mbiyen dingandikani, aja gawe rajapati, sing gawe rajapati kudu diukum.
Nanging aku kandha marang kowe, sing sapa nepsoni sedulure bakal dihukum, lan sing ngunekake sedulure gendeng kudu dilebokake ing geni naraka. Mula yen kowe ngaturake pisungsung menyang altar lan kowe kelingan sedulurmu duwe pangunek-unek marang kowe, tinggalen pisungsungmu lan rukuna dhisik karo sedulurmu, banjur lagi caosa kurban. Mumpung isih ana ing dalan, rukuna dhisik karo mungsuhmu, aja nganti kowe dipasrahake marang jaksa lan jaksa banjur masrahake kowe marang punggawa, teman kowe dilebokake ing pakunjaran. Aku kandha kowe ora bakal luar yen utangmu durung kok lunasi. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus nglajengaken tuntunan dalem dumateng para murid anggenipun bangun komunitas murid-murid dalem Gusti. Dinten menika Gusti nuntun supados para murid tansah saged bangun kautamaning gesang para murid ingkang ngungkuli kautamanipun para imam-imam kepala, para parisi utawi para ahli kitab. Wonten ing masyarakat Yahudi sacara sosial, para pangareping agama Yahudi, mbuh kuwi imam kepala, ahli kitab, para parisi menika wong-wong sing diajeni sacara agami lan ugi tentu sacara sosial. Boten namung amargi statuse, merga ya wonten ing agami Yahudi status imam kepala, ahli Taurat, kaum Farisi menika wong-wong sing ngerti nguasani menggaing agama Yahudi. Sacara sosial bisa dianggep wong suci, wong pinunjul. Lan tentu jenenge wong suci sing ngerti agama mesti ya kajen keringan, wonge apik, kualitase ya luar biasa. Mila Gusti Yesus nantang para murid dalem supados gadhahi kautaman sing ngungguli kautamane para imam kepala, ahli kitab lan tiang-tiang parisi. Supados menapa? Menika ing sakmangke bakal ketingal. Gusti Yesus mriksani para pangareping agama Yahudi menika wong-wong munafik, wong-wong sing ketoke wae saleh, ketoke wae apik, ketoke wae pinter bab agama ning mburi, sacara ora ketok umum wonge do lamis. Nah menika sing ing sakmangke boten dikersakake Gusti lumampah wonten ing pribadinipun para murid. Kautaman sing sae ya ora mung sekedar polesan, ketoke wae apik yen ning ngarepe wong akeh. Ananging kautaman tumraping Gusti Yesus dadi karakter, dadi sifat sing ngrasuk wonten ing gesangipun para murid. Mbuh kuwi rikala wonten ing komunitas pribadi menapa wonten ing tengahing masyarakat. Lan menika tentu saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe kabeh. Lelamisan kados-kados wis dadi adat kebiasaan awake dhewe lan kadangkala ugi nggih berpengaruh wonten ing gesang pasamuan, gesang menggereja. Awake dhewe nek sembayang ya sregep, misa ya sregep, ning sok-sok isih gampang nesu. Wonten ing keluarga kadangkala ya kurang sabar karo anak karo bojo. Nek wis muntap ya terus le ngendikan kasar utawi nggih kewan-kewan do metu kabeh. Nah menika contoh sederhana bilih karakter kautaman ingkang dipun kersakaken Gusti boten gampil kula panjenengan lampahi. Mbok menawa sacara wawasan awake dhewe ngerti oh dadi murid dalem Gusti, dadi wong Katolik sing apik sing bener iki kepriye, awake dhewe ngerti ning ling nglakoni kadangkala sing
nyusahake ati. Mila kula panjenengan kaajak kados pundi wantun terus berjuang bangun kautaman-kautaman sing sae sing bener, anggenipun mujudake gesang sesarengan sing begja rahayu. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.